Sing sitok dadi Bapak Wali Kota. Kota. Sing kedua dadi wakil. Sing sitok enek kan iso. Apa? Dadi orang ketiga. Ora iso. Salah tiga ada berapa calon dari KPU? Belum ada. Yes pokok Kalau begitu saya aja yang menyalonkan. Cara wali kotane ini kan jak nyanyi terus sampean. Pomo wali kotane ini kan hiburan terus setiap hari. Wetang luwe nyanyi, ya ta? Ra duwe dhuwit nyanyi. Ya ora to, Mas. Tele-tele dengan adanya menyanyi kita menghasilkan uang, rakyat kita bisa makmur nanti ya toh. Setiap minggu ada setiap Jumat ada Jumat berkah gratis. Apa senengnya makanan gratis. Pomo aku dadi wali kota ya. Pomo aku dadi wali kota nggih ngapunten amit nuwun sewu ya Mas. Iki unek-unek. Pomo aku dadi wali kota no ya. Wingko setahun nih nanggap apa senenge konser ngono kuwi no. Wah, enek peng 12, Mas. 1 bulan sekali. Saulan pisan. Heeh. Terus pendak dina Jumat. Jumat. Iya ta? Wingko sapa sing salat Jumat mesti entuk berkati gratis sak amplope 50.000. Wah, ya ning masjid sregep, Dok. Terus sing ketelu? Heeh. Wingko pomone lho ya Mas. Ya umpama lah. Tak apa aku nggawe apa jenenge kaya rumah. Apa jenenge? Kaya pendopo. Kaya pondok ngono kan tujuk pondok. Loh, lah terus? Kuwi adalah menyalonkan pomone sing jomblo, pomone rong ndek bojo wingko ning kono teko kono ndang entuk jodoh ngono lho. Ora kok ndang oleh bojo meteng nduk langsungan. Lah wong lanang wedok dadene sanggon rumah saku yo. Ya ora ning ngono pokoke didongakne. Ya didoakan. Siapa saja nanti yang menjadi wali kota dan wakil wali kota semoga membawa Salatiga menjadi lebih makmur, lebih jaya, gemaripah loh jinawi, perekonomian bertambah pesat. Ayo. Monggo. Ngapa? Seneng aku. Seneng aku pas apa? Bapak Renggo. Soleh nih mesti. Soleh toh. Ayo Rene. Ayo. Wong ini jen prepare arep metu barengan ya. Lah kok dicelok dhisik. Ayo masalah. Barengan bateran iki lho. Barengan modern. Barengan iki kali. Nyapa arep ning kene arep dikongkon nyapa? Sepindah lagu. Salah tuh. Sepindah lagu. Salah kok ae lho. Isin dah tuh. Bang kene. Sik apa piye? Sik Mas, gatel. Kene. Iki pira iki, Pak De? 10 ngene ya. Ora apa-apa wis, ora apa-apa. Halo Teletubbies. Kurang pira? Kamu mau jajan sini enggak? Lah wis ngono ae. Sik. Wah, jane guriku. Tandang kayak busuk. Lah kowe nang guriku. Nah, arep jajan nih lho. Ya jajano. Kamu mau ini ndak? Mau Ya ini? aku mau kabeh. Ini apa Pak? Ini Pak. Wis ya Pak De. Mau sosis Pak. Ojo banter-banter. Lah kok bakule rene kabeh. Ayo bakul rene kabeh. Yo. Aku bangkrut loh Kinko. Sosismu iki lho. Iki nyok. Iki lagi nyok. Ya. Wes. Iki ngopo? Iki tanggapan takar pariwisata to Jan. Iki bikin memperpanjang waktu. Kaitan. Ayo kene. Wes Pak De. Wes. Kinko lek ngene terus rasa Raka. Ayo digorono iki digorono iki. Iki. Kabeh. Nyo. Kayak pariwisata. Ora mumet silahku. Iki gratis jare bakule.
Wes Pak De. Wes. Aku kok mulai nyaur utang mekar apa? Siap. Mekare harus syariah ngenteni. Ini Bu. Didom jiro lupatmu. Ayo wes. Iki kok ya. Loh. Iki jane tontonan kesenian apa tuh kan? Tadi dari Tuban, dari Lamongan, matur nuwun penggemar 2L Forever, dan dari Singapura Bunda Arsana dan juga Bunda Santi. Pokoknya sehat selalu buat 2L Forever, matur nuwun yang hadir. Yo.